Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirindo illah bisyafa'ati Rasulillah binyatin salihah wasilah mahabbah. Assalamualaikum ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, anta sahibu rawduh, anta babuah, anta sahibul Quran, anta sayyidul anam, anta sahibul sunnah, anta sahibul wasilah ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi azwajihi wa dzurriyyatihi minal anbiya'i wal mursalin husna bin adam wa min hawa alaihi wasallam nabi Daud, nabi Khadir, nabi Ibrahim, nabi Ismail, nabi Nuh, nabi Yahya, nabi Ilyas, nabi Sulaiman, jami'al anbiya'i wal mursalin, malaikatil muqarrabin, Jibril, Mikail, Israfil, Israfil, kiram katibin alaihi wasallam, raqib atid munkar wa nakir malik ridwan alaihi wasallam. Sunnah khotiratiruhi kanjeng sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu anhu qaddas sirra wa nawara tariqah wa amadan al-mantati husan la hadra ashabin nabi kullihi husan khulafai rasidin khususan Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhu husan la hadra ashabin nabi kullihi khususan awliya al-karam wa al-bakar wa Allah husan al-usad usul awliya nuqaba nujaba amdal aqtab awliya al-kutub sabdul rahman sabdul karim sabdul rasul sabdul jadufimul anhum sunnah khoda imatil arba'ah imam malik imam syafi'i imam hanaf imam bali rafi mul an bin sunnah hasan bin nafisa sa hasan bin asal husain bin bil abbas al mursi bi abd hasan asadili wa sunnah khoda di masyaikh qadiriyah wa naqsaban di hawaj jami turukil mu'tabar jamil awliya itis antil jabiyah alladhi balagtil fi indonesia awal sunan ngambal ratin rahmatullah sallallahu alaihi wasallam ibrahim sallallahu alaihi wasallam ibrahim asmar wanti sallallahu alaihi wasallam sunan giri sunan derajat sunan maulana maktumi ibrahim sunan bunang sunan muryo sunan kudus sunan kalijogo raden said kanjeng sultan patah bintul tumak sunan gunung jati jamin awli silsilati nahdlatul ulama mbah samsudin mbah kulim bangkalan mbah syaim asyari mbah wahak hasbullah mbah bisi samsudin mbah tasir mbah abdurrahman wakil yasir mzati wa usuri mbah fuhri mzisasir awliya korea wali-wali wono bodro khususun Syekh Maulana Maghribi ahli kubur hadihil jamaah minal abak wal umat abayna bikum wa umatina matikum wa jadina jadikum wa alina wa alikum wa li mu'allimina wa li mu'allimikum wa ma syaikhina wa ma syaikhikum sun murabudukhina wa syaikh sebaik maksud mahmudi bin Ahmad Yasir Karawi bahtul rifa'in bahtul rizani wa sallallahu khutin bahi maktum bin Abdul Hanan Syedabun bin Bahamud bin Usamba wa alim ahli kubur muslimin muslimat latu azib min hada ila yaumil kiamat bisa faati nabi ka Muhammad wa barallahu tunubahum wa sadarallahu uyubahum wa yu'li darajat fil jannah bin yatim salehah bil walidain hasil maqasidi ikatan remaja jamiah sholawat malam Selasa hasil maqasidana hadhil jamaah fi maqasidi dini wa dunya wal akhirah bibarokati siri lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim. Walamdulin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladhi anzal alaina bifadlihil karim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim
A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Huwa ansya'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Julasa innal kurama hadratil afadil al-a'iza wasatid habaib masyayih wal ulama umana rasul warusatul anbiya wabil muqaddimah Habib Mahdi bin Ahmad saking korik nasional kalau wahu ingkang suwantenipun indah sangat ingkang kula hormati sedaya para kiai telatah wana bodro Romo Kiai Suwandi, Romo Kiai Ahmad Rozikin, Romo Kiai Ahmad Alimi, Kiai Haji Imam Sujono, kathah kiai ingkang boten sedaya kaabsen wonten kertas menika. Boten kirang sedaya sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang rawuh poro-poro pengasuh ingkang lebdu ing kaweruh semburipun luweh ampuh. Ingkang rinten kelawan ratri kula wentah santen lumantar kitab suci estu kula pundi kula hormati kula bekteni pejabat aparat yang terhormat. Minangka lenggah derajat pangkat wasilah ngejak rakyat kersane dong guyu kumpul sehat selamat dunia akhirat Allahumma Ibu Lurah Ibu Sri Indah sah sak perangkatipun kalangkung saking muspika Pak Camat Kapolsek dan Ramil petinggi sedaya ingkang kaparingan derajat pangkat dunia muga dadi sarana pengapura besok dadi pangkating swarga Allahumma pengurus Jamiah Shalawat malam Selasa ugi panunggaling cipta rasa tetunggul panitia sak anggota sedaya dipun bantu tangga teparo wong sak desa Wanabadra kangge pengajian dalu menika son sing swirata tanggapan jenengan sewa syuting sing inceng dalu menika kabeh kira-kira entek pira. Muga-muga sedekah ora lempoh ning malah saya tambah bakoh tak dongakno iso do umroh Allahumma. Panitia-panitia semakin banyak yang terbuang semakin banyak yang akan datang rizkine dadi gampang uripe do tenang angsuran iso nyauru. Muga-muga utange lunas awak edo waras selamat songko corona covid-19 sing penting waras bekakasi akas bolak-balik keramas. Kowe orang ngerti teko angger guyu le bucane ngarepan iki urung wayahe bekakasi nguyuh dhisik wae yo le. Datang para jamaah kalawau mahabbah mauludiyah asrokol sholawat datang rasulillah. Mugi-mugi man ing takola liyat ta'alama hufiralu qobla ayah tua ingkang jangkah metung omah wayahe enak layah-layah istirohah jenengan selangkah demi selangkah terus lenggah mirengno ceramah ngrungokno mau idho hasanah di ngapura dosa sak diringipun jangkah Allahumma Allahumma sak diringipun matur kalantur somo syukur sehat waras kaparingan panjang tahun selikur dosa kepungkur tahun sing bak rolikur sing bakal teko tambah makmur Allahumma bendino turu apa ora kesel bendino gletak apa ora pegel sekali-sekali lek rodok wengi Habib Maulud Nabi Qori Kudus ngaca kitab suci kiai ngaji ngatur jiwa dandani nganti nganti jam siji kira-kira siap ngenteni yalah muga-muga dawa umur gampang rizki. Sing lara waras entuk tombe mari. Sing diutang muga-muga iso nglunasi. Muga-muga sing utangi wonge lali. Malah ora nyauri. La ing syakartum la azidan. Siapa yang mensyukuri nikmat yang ada, Allah akan menambah nikmat-nikmat yang belum ada. Mula sing wis ana syukurana. Sing durung ana ayu golek ana nek sing ilang ya wis lilakno sing rondo openono
Boten boten. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu wa taala yang menggenggam segalanya. Kuasa memberikan nikmat kepada siapa saja yang dikehendakinya. Kalau Allah berkehendak, tidak ada manusia yang dapat menghalang-halanginya. Awake dhewe dikai kesempatan umur panjang. Dikai iman Islam kesempatan. Nikmat ingkang kula panjenengan tampa, mbok ijolano dikir liwat lisanmu muncrat werna-werna. Solawatan Quran, pengajian dereng saged ngijoli nikmat ingkang kula panjenengan tampi. Mula ora usah susah, ora usah kuatir, ora usah bingung dengan nikmat-nikmat sing urung ketompo. Aku pengin kae durung iso, pengin kuwi durung iso, ora usah susah. Susah kuatiramu meto, nikmat ingkang kula panjenengan tampa dereng syukur ning Gusti Maha Kawasa. Umurku tak gawe apa, sehatku tak gawe apa, kanthi nyawa dikeki tenaga, sekolah kerja duwe arta, bangun griya dikeki putra, iki mbok gawe apa? Ora krasa ora nglegewo ngerti-ngerti tuwa. Ngenteni metune nyawa. Ayo to dandang gula, ndang golek ana, ndang tobat, ndang tawajuan, ndang dikira. Awak wis kakang dosa sembrono pepeka ora krasa ora nglegewo ngerti-ngerti tuwa. Izrail mara gak iso semaya, sangune apa? Sawah ombo tinggal bero, omah tingkat tiga yo ora digawa, mobil songo ditinggal lunga, anak nangis dadi lolo, bojo ayu-ayu rondo digenteni parno. Ora parno kene maksud kula. Masyaallah. Muhasabah niki. Mula kesempatan umur panjang niki damel nopo padang rembulan jembar kalangan. Ora usah meri. Kae wong kafir kok sugae kaya ngono niku wis donya swarga kanggo dekneni kok. Mlebu kuburan di penjara, neraka panggonan selawase. Kula jenengan wong iman gadang swarga ning donya dipenjara sepira suwene 100 taun ora ono, 100 taun ora ono. Ning kuburan wis dijogo, rantai putus geni mati kula klabang bakak gak bakal doyan. Panggonan swarga, swarga Allahumma. Mila monggo kula panjenengan muhasabah. Masya Allah. Rizki sithik nek mbok syukuri rasane tenang. Duitmu pirang-pirang ora bakal cukup nek ora mbok syukuri rasane ngrangsang kurang diriwangi utang. Sithik o duit nek mbok syukuri gonyo, nek kanggo nyukupi kebutuhane hidup cukup kanggo nyukupi kebutuhan hidup. Nek mbok kanggo nuruti pola hidup ora bakal cukup. Wong sing penting niku fungsi bukan gengsi, sing saiki sing digoleki gengsi. Montor Supra gak apa-apa, sing penting tekan pengajian, tekan masjid teko, ora kudu PCX, MX. Diriwangi utang ngelu golek angsuran, ya Allah. Astagfirullah. Supertama niku lon jenengan, iso njago kaya ngene iki larang kok. Pandemi suwene ora karuan. Ngaji wis larangan, protokol kon membawa masker. Membawa ya tak gawa ngono ae. Sing penting aku kan gawa. Ya Allah, apa dinggo terus apa ora ya mendem suwe-suwe ta ya. Abab niku balik muser terus kok. Ngaji dilarang karena kumpul orang, mencari hiburan juga dilarang. Ya Allah, pandemi, pandemi. Nikah anakku, syukuran dulurku, bila tak dapat izin pun tak bisa. Semua merasakan dengan peringatan agar engkau sadar ujian Tuhan. Gipi beling kok. Masjid sing andan bateri kaya ngono kuwi ora moro, marata kok kaya sing andan.
Aku nek ana masjid ditutup bengok-bengok lah wingi iki lha opo kok ngalesane corona. Sound system nganti pangan tikus kabeh kabeh gak tahu sewanan, Pak. Melas muga-muga tiyang laris tukang nginceng ora tahu sing dinceng sapa. Ora ana tanggapan. Wayang nganti jamur kabeh kok. Kerawitan nieng. Iki mono sing ora percaya iki atake gara-gara palsu. Asli Joko gara-gara. Lho kok ora nganggo wayang ngirit. Sallallahu Muhammad. Apa ora lemes sesakno paijo paijan ora kerja ora? Bagaimana aku kan betah di rumah gara-gara corona tak bisa kerja. Jangankan beli baju, beli pulsa tak mampu, angsuran utang pun tak terbayarkan. Siapa orangnya yang takkan bosan bila mulut hidungnya selalu maskeran. Jangankan bincang-bincang, nafas pun kesulitan, itu semua karena corona. Oh, oh, ah. Pandemi, pandemi, pandemi kok pandemi. Waras, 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 Allahumma. Angger guyu waras kok. Lah guyu kuwi kudu nggolek kanca sing ngrungokno guyu. Aku guyu dhewe kendher ta yo. Enek kumpul-kumpul rentuk ya Allah Gusti sallallahu Muhammad. Monggo kula panjenengan ya Allah. Wa ansa'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Sing muni Allah muga umroh. Amin. Kowe ora muni yo tenan. Mlambimu ora bablas kok. Wong kancane Allah kok iso ngowah iki lho. Andeng-andeng kencer mata. Kowe mung menteleng kene kesel kowe ora krasa. Mun ngantuk to? Mun ngantuk. Yuk ngantuk yo. Mlongo tok baleni sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha Allahumma. Wa ansa'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Ora mai duwang bar diamuk kowe kok. Kok geding aku. Iki monggo pelan-pelan. Wa ansa'akum panjenenganipun Allah nyukulaken kula panjenengan nguripaken kula panjenengan minal ardi saking saripati bumi. Kula njenengan urip niki saking saripati bumi sing gemari pahloh jinawi, gembili sak kendi-kendi, ganyong sak genthong-genthong, jagung ledung-ledung, tewel sak gudel-gudel. Masyaallah, bumi bengok kok. Menungso. Tetukulan rumangkang wawan kabeh nang dhuwurku mbok pangan ngenteni besok ning jero weteng kono singgat sing bakal model-model badan sampeyan. Menungso, kowe nang dhuwurku mlaku guyang-guyung besok ning jero wetengku kowe bakal nangis selalu. Menungso, kowe nang dhuwurku wani nglakoni dosa enten ana besok ning jero wetengku ana malaikat sing gecek menungso sing nglakoni dosa. Menungso, kowe ning donya mung bungah-bungah besok ning jero wetengku kowe bakal ing susah, susah. Menungso. Ya Allah, kulo penjenengan kedadekno saking bumi. Bumi niku nek basane lemah, lemah niku artine lemes. Menungso niku lemes, mboten enten pikuwatan. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Ora ana reka daya, ora ana pikuwatan menungso. Menungso sithik keluhan kata kekurangan, gak ana sing sempurna. Presiden butuh menteri, lurah butuh RW, butuh RT. Pengunjung rame butuh kiai. Pengajian rame ning karawang gak ana kiyaine, ora gayeng. Kiai pidhato ning lapangan gak ana pengunjunge, gendeng. Lho nggih napa mboten? Niki ayo masyaallah, gak ana menungso sing sempurna. Pengin klambi ana kudu sing jahit. Pengin udut udak deh. Pengin ngombe ana sing gaweke. Urip dhewe mboten saged. Masya Allah, lemes kula njenengan iki lemes. Arep ngeduk napa?
presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, camat calon mayit, tentara dunia ini hanya sementara, polisi hati-hati, bedino malaikat mendelengi. Kowe lurah aja wegah. Ayo ngrungokno ceramah, RW rungokke, aja karepmu dhewe, RT salat ora nindakke, besok digecek ndase. Ora RT kene, sorry Pak RT. Ora kowe sing tak omongke. RT kono kae. Ya Allah Gusti, masyaallah, wong salah do bungah-bungah, wong bener do dinsrincer, wong apik malah ditampik-tampik, saiki wong ngolo dipuja-puja. Wong cilik diangkrik-angkrik, wong melarat dicutat-cutat, wong fakir diusir-usir, wong miskin disen-isen, wong kere diece-ece, wong bodoh digiru-giru kowe ora vaksin, duitmu ora metu, Bro. Wong gede karepmu dhewe. Pejabat saya nekat, wong bener ora bener, ora wong pinter ora bener, akhli keminter do, keblinger, lor kidul bumi keder dadi horek, menungso dadi podo umek, sing dhuwur mangan warek, sing ngisor kelepek-kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane sesek, mikirke anake do koplo, cong yang whisky brandy diudek-udek ngantek kletek-kletek. Anake wedok ya do ndablek-ndablek, pocisilane ora mandek-mandek, senenge ngenane nek dimek-mek. Senengane nek dimek-mek, lebar dimek-mek, weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jeru ana jabang bayi sak ulek-ulek. Mbuh, sapa sing utek-utek gara? Durung. La ilaha illallah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Ayo dulur zikir lan syukur, sapa syukur subur tur makmur. Ayo dulur zikir lan syukur, sapa syukur subur tur makmur. Yen tak kabur apa meneh kufur, ra gelem syukur bakale ajur. Yen tak kabur apa meneh kufur, ra gelem syukur bakale ajur. Sholatullah salamullah ala toha rasul. Lah ngenteni apa? Piye toki? Kok geting aku? Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholat Muhammad. Nandunya jam mondar mandir, mong nurutin nafsu. Gak suka aku. Lakene malah aku meneng. Anandunya jam mondar mandir, mong nuruti nafsu napikir. Saben dinan dunya dipikir, salah kedaden nganti dok. Bakale madep mongkar lan nakir. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ger ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah. Manut tu aku penak-penak. Sholawat Muhammad. Sholawat ikhlas ora ikhlas, dawa cendak keliru gak dosa lagu napa mawon entuk ganjaran tanpa kisab. Sholawat Muhammad. Dangdut ora apa-apa, ning dalan kok. Bebas. Lagu sembarang dangdut entuk tapi ndelok panggonan, nek ning dalan protigan ora apa-apa. Tapi ning masjid hormati masjide. Sing laras-laras ora duwe sembarang lagu entuk lho, canom saiki lho.
mauludan yang masjid Asra kok lagune kok pindang dulu. Ya Nabi salam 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 mohon alik. Ya Rafi asa sani wa daraji. Atmata ya ji ya ji ya ji. Kok geting aku. Piye toki? Mastawarakum fiha. Kowe kedadian saking bumi, urip nang dhuwur bumi. Ayo makmurno bumi. Raketang rutinan setahun sepisan erjas. Ingra erjas iki? Erjas. Ya Allah, makmurno bumi ki makmurno. Wala tabghil fasada fil ardi, aja do kae kerusakan nang dhuwur bumi. Ramekno abot dadi khalifah di pasrahe bumi, kan makmurno kon ngramekno bumi berat. Berat isone enteng telung perkara. Halo yo Kasmira. Ning kono wong yo Kasmira. Wong e teko Kasmira. Parmi ana Siti Sukini. Komplit teko kabeh. Sok ketemu ning swarga Allahumma. Abot iki enteng telung perkara. Siji ilmu pengetahuan, loro persatuan, telu gotong royong kekompakan. Kamongko kompak wis mulai ilang. Biyen bangun griya sambatan tangga, mulih kei opah canggih sego dadi griya. Sakniki wong sambatan gak gelem polah obah. Mlongo mung delok rok. Apa meneh perumahan karo tangga ora kenal. Nggih napa mboten? Persatuan mulai digeser dening ombak ing zaman. Iki wong Islam bae wis ora kompak, ora bersatu di pondok-pondok padahal nabine padha, Gusti Allahe padha, tujuan swargane padha, mung dalane beda. Tekan Wanabadra mentu dalan Limpung ya iso, mentu daerah tulis ya iso, mentu iki tujuane siji swarga. Lho kok ngelek-ngelek kanca kaya api-api. Oh, apa nek wis jenggot dawa kuwi mesti swarga. Pret. Astagfirullahal. Aja ngafirno wong liya, aja merumangsa apik dhewe awake kula jenengan kakan dosa. Amal kula jenengan murung-murung mesti ditampa, ora usah golek eleke wong liya. Kekompakan Islam mesti geri iki dina. Ilmu pengetahuan la ilaha illallah, pengajian wis larangan. Al ilmu hayatul Islam wa imanul iman. Ilmu pengetahuan urip iman urip Islam caga iman. Nembe ke wolorong tahun sekolah nganggone daring, di video gurune daring, anak ini ngomah tak sekolah lain delok ning WC karo ngising. HP piro suwe ning sekolah akeh, HP nggo gim-giman Facebookan SMP, ngerti jaran-jaran SMA. Yang-yangan Facebookan boncengan cekelan bangkean, munggah Wanabadra medun lan cekelan. Wong karena munggah kan. Malah tekan dalan grimis udan, mampir ning warung kok ya kosong sisan. Joko Prawan cekel-cekelan tangan, setrum karo setan ndret-ndret-ndret, sing wedok gatelen sisan. Ya Allah, niki digeser dening ombak ing zaman, ilmu pengetahuan, pengajian, pengajian, pengajian wis larangan. Wong kok ora gelem pengajian, iman digondol dening ombak ing zaman. Kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, perzinaan berkembang pesat terang-terangan, ora Joko ora Prawan tuwek ora ketinggalan. Sandal teklek ning kerikilan, tuwek-tuwek ijeh wianan. Esok WA, awan WA, bengi WA, mapan turu, tangi turu, ngaji. Ngaji ijeh wianan bae kok di pegel aku rasake. Ya Allah Gusti, Masya Allah, jagat dewa jagat. Zaman wis nyedaki kiamat, sing nekat malah bisa berkat, akeh lanat akeh pengkhianat, menungso ora padha gelem nglakoni tobat, sing digedhekno nglakoni maksiat, musuh megah selawat, mauludan bid'ah kentir wengi dan kuwi kok Kang. Wong ora gelem maca selawat ora weruh bakal dalan selamat. Wong ora gelem maca selawat ora ro dalan swarga.
kulon jenengan dosa mboten bakal mampu gonto swarga, namung syafaatipun Kanjeng Nabi ingkang nuntun kulon jenengan nang swarga. Ojo kendhat le maca selawat, awake yo sehat, asam urat minggat, darah tinggi mari nek kulon jenengan maca selawat Nabi. Allahumma selawat Nabi Habib kula wau, Quran kitab suci sakniki ngaji. Ayo dong ngaji nang pengajian. Dandani iman supaya tenang, sabang ngaji ya entuk ganjaran, ganjaran esok munggah kamulyan. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, ya Habib salam. Senenge krungu Al-Qur'an nambah imane marang pangeran, kok meneng wae naboe leren. Rasa senenge krungu Al-Qur'an nambah imane marang pangeran, mulane aja dak ketinggalan awan bengi yang mangkat pengajian. Ya Nabi salam. Imane anak do keteteran, lali sholate, lali sembahyang, koro-koro HP WA Facebook. Iya Nabi salam, tarisis salam Muhammad. Kondang ngono lagu ne wong sing keri ra katokan. Ya aku ya emah mosok kon niru wae wong ya golek lagu dhewe pokoke lanjut. Salah ora dipateni kok, Bro. Sallallahu Muhammad. Allazina yastahibbuna al-hayata dunya 'alal akhirati wa yasudduna 'an sabilillahi wa yabghuna iwajah. Wong doe dan dunyo dunyo dunyo, sing satu setahun ora ono. Alam kandungan alam dunyo, alam kuburan oro-oro maksar sing panase koyok ngono. Mizan timbangan hisap lanjratan nopo catatan amal rapot wa siratal mustaqim swarga neraka iki ate kaya ngono. Kudu zada kamilan baina safara bait, wong do edan donya akhirat lir wa agama do dienggo-enggono. Agama ora agama kocar kacir, ben urip iki ora kocar kacir akal mikir ati dikir. Iki dina mendina akal gawe mikir, ati tanpa dikir pirang-pirang sing do dadiken. Ora ikam fi dolalim bait, wong sing kaya ngono kesasar sing ado. Ayo ndang Bali yo,
Ayo ndang Bali, ayo ndang Tobato. Senajan dosa kaya untuk segoro gedene Gunung Wanabodro. Nek gelem istighfar diwaca, selawat diwaca, nyuwun pangapura tobaté nyata, ora bali dosa sing lewat kadaluwarsa, ketun longso istighfar diwaca, Gusti Allah bakal paring ngapura. Muga-muga Wanabodro sedaya di ngapura dosa, Allahumma. Sing rawuh menika di ngapura, Allahumma. Man arada ayyana la hadil karoma fa alai ayudawama ala khamsa. Wong sing kepengin munggah derajat-derajat, munggah limang perkara rungokno, tak terangno kabeh apa loro, sing telu sesuk nek lewat kene meneh ngono apa piye iki jam 11:30. Kira-kira ngajine ngantos jam pinten iki mengke? Jam 3. Wong lanang kendel, Ibu. Ibu. Niki mengke ngaji ning atau jam pinten sayang? Sayang iki sing ora ngati. Jam pira? Jam 3. Iki merkosa apa kowe? Oh ngaji nganti jam 3 anganmu ora lempo kowe ning isor enak ha ho ha ho. Anganmu sing dhuwur kala lemes apa piye? Wong wedok kok ijen njaluk, wong lanang kok wis lemes, ora iso. Ngaji kok jam 3 iki lho ya Allah. Piye toki? Niki pengen mulya limang perkara. Sing nomor siji, ayamna an-nafsa min jami'il ma'asi. Awak kula panjenengan iki dilongi syukur mari maksiate mari. Dongoke. Nek kepengin diangkat derajat, leren lae maksiat. Mari berhenti. Kulon jenengan wis masya Allah. Lisanku yamna'u minal kidzi wal buhtan. Lisane dijogo saking goroh ngapusi cerita palsu bohong hoak. Lidahmu adalah harimau kamu, keselamatanmu tergantung jogo ning nggone lambimu. Lambi nek wis kadung kulino, witing tresno, mergo jaran saka kulino goroh bendino orang legiwa. Wis kandhi OTW ada jeneng omah. Lho nggih napa boten? La ilaha illallah. Corona virus corona rasepiro. Ono virus sing medeni apa jenenge F3, famun famun fakop. Famun iku artine cangkem-cangkem-cangkem tok kakean cocok. Usung mareke rusak niki dom dadi linggis kok. Hoak niki sing mareke rusak. Mula wong sing pengin derajat munggah nomor siji maksiate leren awit mulai anggota badan huwa alladzi yakhafu Allah bijawari awit lamaan nganti bon-bonan sedaya golek ridane pangeran. Ayo kula jenengan pun kathah kesalahan pertama lisan ya Allah aja seneng goro aja seneng ngamukan wong wedok-wedok ruwoke lambimu aja galak wong lanang. Kowe mendino pengajian mulih ngrawus wong lanang roko ni sukini rungokno kasmirah barang iki. Parmi Siti Kamdanah rungokke. Lho nyuwun sewu. Mbok kiai ya wonge ahli zikir. Atine syukur, awake sabar, bojo galak kering iki. Nek ning jowo pidhato kaya singa, nek mulih tekan omah kucing. Kerawas bojone mengkeret, ya Allah. Sing wedok sangar kok. Kiai dikerawas nganti kering, pice selobok. Sange geringe sak ndase kempes. Esok tukaran awan tukaranku sesuk meteng lho kok iso. Aku ya gumun kok. Ibu. Ibu. Lambini, lambini, lambini. Ya Allah Gusti. Kalbuhu layak rujumin hul adawah. Ati ojo nganti ngetokake sifat permusuhan. La tatkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ora bakal munggah swarga kejaba iman ana jero dodo. Iman nang jero dodo ilang sirna nek wong iku ora rukun karo keluarga tangga. Rungokno. Berarti rukun sing penting.
Ning rukun dino iki angel, rukun kuwi angel, rukun kuwi angel. Ana wong pinter karo wong pinter neng-nengan ora rukun ngono kuwi ya ana. Ya ora? Apa kurang pintere? Pancen rukun kuwi angel. Ana wong tuwek karo wong tuwek neng-nengan ngono kuwi ya ana. Apa kurang tuweke? Pancen rukun kuwi angel. Bondo piro? Lau angfaktum ma fil ardi jami'a. Ya Allah, umpama bondo donya kabeh niku nggo ngongkosi wong ora cocok kon cocok ora rukun kon rukun ora bakal iso. Dijak lunga mangan sak meja, salaman ambung-ambungan ketoke kaya rukun-rukuna, numpak bis jak lunga, jak jajan ketoke kaya bola metu mburi ya pret. Lho nggih napa mboten? Wong rukun niku masyaallah barang ora enak iso dadi enak kuwi nek rukun. Ora enak dadi enak. Mergo rukun. Aduh, dari cedak mergo rukun. Sampan memburi ning gone dapur, delok ana apa sing barang enak, lombok ya ora enak, brembang ya ora enak, terasi ya ora enak, ana wong gaduh terasi. Uyah ya ora enak. Ora enak, ora enak nek rukun diulek dadi sambel kok enak. Iya apa ora? Nggih mboten. Wong lanang kaya ngene nek mbok delok tok ya ora enak to, Kang. Ora enak yo bekakas iki kok kaya ngene gawe apa iki? Nek mung mbok delok tok ya ora enak. Wong wedok iki nek mbok pentelengi tok iki bekakas kok kaya ngene iki piye? Ya ora enak to. Isone enak perkara lo kudu digathukno, isone gathuk kudu ru. Masuk. Sing iki wis pokoke mantuk ning le. Kowe durung ayahe sing penting bekakase gresok guyah ngono. Sallallahu Muhammad. Rukun kuwi angel. Ketoke jejer rawur ngene iki ketok ya rawur. Hatine yo ora iso ya Allah. Kalau mobil anyar nek paling yo kredit, muga-muga tumbuhan modar ngono kuwi to, Jan. Astagfirullahal adzim. Mbok yo kredit yo ben ora melu ngangsur kok melu mikir. Wong kene kakan pikiran ora doyan mangan. Mulai ora doyan mangan lemah, lambung, liver mati tirungono ti. Ora usah mikir abot-abot mikir gune wong iki lha apa mikir gune keluargane dhewe berat kok. Delokno wong saiki sing kakan pikiran, sing sugih stroke, sing kere stres. Kira-kira kowe milih ndi? Sing sugih stroke, sing kere stres, milih ndi kira-kira? Maras, Allahumma. Tiwa sugih nek penyakiten gawe apa? Mobil anyar tes, pokoke udune 8, piye lek iki? Sate rong truk ono ku ya iso wong sugih duwite akeh ora wani mangan, darah tinggi. Ping mlinjo sakol, kena-kena karo sing duwe sing dodol, kono ku iso wong sugih duwite akeh, ora wani mangan. Asam urat. Wong sugih duwite akeh arep tuku sembarang iso, arep mangan ora kena mergo awake lara. Sing ora duwe waras wiris, mangan sembarang kena ora apa-apa, arep tuku duwite ora. Ora sakakan pikiran. Perkara sepele kok dadi banyu moh nyuwek, dadi godhong moh nyiduk. Dadi godhong moh nyuwek, dadi banyu moh. Wong perkara sepele kok neng-nengane. Ning masjid ana wong ora. Aku ora mangkat aku ngono kuwi jajak. Kumpulan ngene lho Erjas. Nek bocah kuwi teko dik ora mangkat kok. Nek wis muni lara ati niku ya Allah. Angel kan. Penyakit hati lebih sulit cari obatnya, terluka badan banyak obatnya mudah disembuhkannya, terluka hati dibawa mati sulit obat dicari. Ya Allah, sakit hati obatnya membacalah Al-Quran di tengah malam, sholat sembahyang, kumpullah orang soleh, berpuasalah, puasa sunat, zikir di tengah malam. Ku rasa tak perlu hasud di hati atas nikmatnya teman sendiri, semua itu takdir ilahi. Janganlah amalmu rusak sendiri karena
iri dan kebencianmu membuat hatimu ternoda. Ngantuk napa dereng? Yuk ngantuk yuk. Iye toki ya Allah Gusti, jaman saiki we jaman edan, manung sanurut bojoke setan, saben dina golek sandang pangan nganti lali nyambat pangeran, jarene yen orang edan ora bakal ketuman. Zaman saiki wes zaman akhir, emanong sanurut nafsuna pikir, saben dina dunia kang dipikir tutu batu sing nonong panggonane endi, aku orang ngerti pengen ngerti takok dukun bazi sing bentino nilai sallallahu wahabat jagat diwa jagat ya Allah kulon jenengan kathah maksiat ayo dan tobat sallallahu sayyidina Muhammad. Lesane dijogo atine aja seneng musuhan. Aino kula yang durilal haram ripate aja digawe ngeti barang sing haram. Wayah magrib TV dipateni Qur'ane diingeti. Lah kula mboten sakit maca kok ya ora usah mbok waca sing penting diingeti. Cekel Qur'ane dibuka. Kersane Qur'an kenal jenengan, ngerti Qur'an ora tahu, maca Qur'an ora tahu. Panitiane cerdas wong irjas. Ki mulai panas, dunyo panas, mulo gawake kipas. Ben waras bekakas akas sesok kramas. Ayo le sholala Muhammad. Ya Allah ya Rabbi, moto gawe golek dalan padang rodok mundur Kang Mojong iki ngono. Ngono. Kebantaran mundur mawon, mundur nggih. Kersane ora. Nah, nipun mboten apa penting enten. Dipetot ndase kencer ke bose wae. Mesti mesake bae ngono lho. Nggih, bengkok ke lah. Niki moto gawe golek dalan padang aplikasi diisi Quran. Nggih, iki aja mung jeruk ya campur jahe. Aku ora kok njaluk biasane wedang jahe nggo tulak angin. Kowe nek wis duwe dhewe ora usah pengin, mung beda bungkus sing jerone padha wae. Ora percaya bukae kok piye? Moro kok ke, moto gawe golek dalan padang, HP di aplikasi ini dikai Quran. Gue maca Quran, mauludan tiba berjandan situ duror komplit wonten. Aplikasi gue arek penjenengan HP ini gue sini tafsir Ibnu Katsir sakit. Tafsir Quran sing nganggo terjemah wonten, pun sabar arep golek nopo sakit. Jadi moto gawe golek dalan padang, gue maca Quran. Aja mung golek dalan bazi wae to Kang.
milik barang sing melok-melok lho niki dongokke. Nek mripate ora gawe ngerti barang sing haram, batnu layat khuluhal haram. Wetengi aja disi barang sing haram, man akal halal sofat fikratuhu. Wong sing mangan barang halal bening pikirane tindak lampahi ora saenake odele. Wal kedua kodok kadal sementing kuntal orang gurunjal senajan jengkal bu anggap halal ambiar mesak nomong bagus koyong ini ayu koyong ini besok di hotel-hotel sehingga dikecek malaikat opo raya Allah alladzina iza fa'alu fahishatan audalamu ampusawam zakarallaha fastaghfaru lidzunubihim. Muni Allah ya karepmu, ora muni Allah ya karepmu, dene besok nek dikecek malaikat rasa-rasakno. Kene metenteng kono menteleng andeng-andeng kencer mata, manuk gagak notoli uceng kowe ndangak kene kemeng. Mbok muni Allah bareng ben ketok rame nek semene kurip ana nyawane kok meneleng wae. Mene kok nganti jam 3 ngenapu ora lempoh apa piye kowe? Nalika nek kowe nglakoni kejembran, kemaksiatan, kemungkaran nom-nomanmu kowe edan, saiki wis tuwa ilingo nang pangeran, tobat nang pangeran. Dzolamu anfusakum kowe ngani ngoyo karo awakmu dhewe ora kok mbok mesakke awakmu besok kaya ngene. Perjalanan ya ora karuan peki woe kuburan pertanyaan malaikat mungkar nakir sing gelak ora karuan nek kepengin mungkar nakir tak kok sampean ra urusan maca waqiah ar-rahman maca tabarok yasin iku dadi pengacara ning kuburan mungkar nakir sing jawab tabarok malaikat rahman ngebel malaikat malaikat surur antaraning swarga kuburan kono malaikat surur iku dibel. Pengen apa? Urusannya Ar-Rahman. Pengen kacang atom langsung blinding sak bal-bal. Uti kandhani kok. Suwarga ana sing cilik gedhe kabeh mencret ya ora ana mencret. Mangan terus dadi mung keringet ambune wangi. Enake nek kula njenengan iku mikir, mikir masyaallah. Ya Allah, fastaghfiru lidzunubi, ayo maca istighfar, ayo maca istighfar. Sing kata ngapura, sing kata istighfare kakang dosa nyun ngapura. Sing kata omong-omongan datang Gusti Allah, aja mung kathah omongan karo menungso jagongan tan oleh lezo mitakani lezo lezo pi lezo. Wong siti lho ra dibojo kok teki lezo, wong terus kok tukang dindu sing diomong-omongno. Iki kluwe ape digawe zikir, gawe istighfar. Shallallahu Muhammad. Niki monggo kula panjenengan walam yusiru ala ma faalu aja ndlurung terus kowe iki wis dikandhani kiai ayo to mari ayo to mari ayo to mari kalau mau lak anggo dandang kula ayo ndang tobat ndang tawajuan ndang dikira ndang masjid Jegurono sak durunge kuburan sing mbok jekuri sira sampean krungu masjid sing disiarno kae jenenge wong liya suwijine dina jenengan kita sing bakal disiarno. Wong tuwa kok jadi seneng sinom parijoto. Wong erjas bocah nom-nom jadi roso-roso. Seminggu ping papat pancen jadi iso. Wong pancen nom roso. Lah sampean iki wis tuwa, patang minggu sepisan wis ora iso. Oh ya uyep-uyep mbah, rujak cingur dicampuri cambah, tambah umur sregep ni. Ya Allah Gusti, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Bahagia nek kulon jenengan ngaji Allahumma. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Iki lho sing nomor siji. In akramakum indallahi aqakum.
cantik pun perlu, berhias perlu untuk gair. Aku sing nyanyi kono melu mangap-mangap kok. Apik kena ayu, tapi nek atine ya Allah Gusti. Wong sing jabone ayu jerone assalamualaikum. Gu apa to? Ayo dikir, ayo dikir, masya Allah. Jamus kalimosodo ilang kagondol buto, tombak kolong langilang, payung tunggul nogo sirno digondol buto. Buto bandol. Toto kaki wisoyo, indriakso soromaroto. Pawono pono marakono, samirono lan warayan. Ponco bayu nyijan aku lengan demo. Ladalah, wedange jahe ndi. Awit mau jalo jahe orang metu-metu, kau malah jeruk cilui, cuti sabore. Lama ngelewe jeruk diperas pirang-pirang, bayunya siti, ane kene serat deh. Malah rano bayunya putih, harap bilasi piye, malah jeruk tambah super, mencet bro. Kok geting aku, gak suka aku. Ya Allah Gusti, jamus kalimo soto rupane apa? Agomo sahadat ilang kok. Pondok pesantren ketinggalan zaman, madrasah sampingan. Sekolah donya dur-duran. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sahadat, ayo niki. Niki calon-calon santri sing bakal model ndase buta. Niki, sholala Muhammad. Ngaji bakal aji rekoso, bakal mulya tirakat munggah derajat. Ora ucuk-ucuk dadi Garut Kolso. Ora ucuk-ucuk Joko Goro-goro bim salah bim dadi apa? Prok. Karno apa? Proses, bro, rungokke guys. Lho kiai gaul kok piye? Rungokno guys. Ora ucuk-ucuk dadi Garut Kolso. Garut Kolso iku godan kajaa. Gatot kaca godan kajaa, godan besok jaa bakal teko, besok bakal teko dadi sawunge dewa, jagoning dewa, dewan guru, dewan ustaz, dewan syekh, rektor, dosen, pemerintah, niki dewa-dewa. 15 tahun, 20 tahun anak-anak kita pondokno ngajekno, rekoso besok mulya le. Kau nak wis kawis sudo tinggal di kelambin kok sumo so mambur ngangklang jagat dirgantoro wingi neng Jambi Sumatera iku kudu balik neng gede Batang Wono iki motel dasi buto niku wong sing ra roh dalan ayo dielekno sallallahu Muhammad kipasi idik kiwe ojo banter kau nak mulai panas goro tuh gede nih paling gede nah sing penting mubeng sidik. Apalah kok banter malan. Ya. Anda kisi patani saya. Shallu ala sayyidina Muhammad. Wisang geni bon alon-alon. Dicemplongno nang kawah candra di muka. Digodha buta, buta niku nggodha wisang geni, wisa niku upas. Wisane buta nyembur karo putra, kuwi rasa mondok, kuwi rasa ngaji. Kuwi rasa sekolah, ora rasa ning gone madrasah lha apa. Ayo jalan-jalan wae yuk, rambut semirabang. Wah, dadi anak ngepang. Dadi ni BMD bule mung dase. Jajal iki buta niki. Wis rasa salat-salatan, kumpul kebo, kumpul wedhus kae. Ya Allah lanang wedok gentenan. La ilaha illallah. Ora sembayang-sembayangan, mangan bareng ya Allah Gusti, iki buta. Neng bocah wisok disembur buta rapopo tetep neng pondok ngaji. Neng pondok niku panas. Nahku kaya geni, sorop kaya geni. Neng pondok niku geni mawa kabeh niku. Wong nyekel agama iki dina kaya nyekel geni kok. Nek kenceng-kenceng kobong kendho ilang, kagondol buta ilang lah. Sakniki niku ya Allah Gusti, geni kawah candra di muka neng pondok ora kabeh kerasan panas. Neng kudu dipangan geni niku. Naku sorop makani bayan saarane kawah condro dipangan mula bocah niku wau gedhe sangka sembure buta nginjak dewasa digodho buta iki malah geni diuntal dadine wisa geni wisang geni wasi on gonion wasi on iki jembar gonion iki sugih besok anakmu
Nek wis lulus saka Kawah Condro di muka pondok pesantren, kawisuda digone klambi tok sumo iso mampur mabur ngangklang jagat, iki ngelikno padha para-para para menungsa-menungsa sing do maksiat rupane klebon buta dipotel jonggo, jonggo niku gulune dipotel. Mergo napa ndas niki kumlit warna-warna. Mripate didudoke, kupinge kon ngrungokke, irunge ngembus aja anger nyosor lambi ngomong sing kangge waton. Iki dielikno satru-satru niki rupane santri-santri. Anak-anak kula panjenengan, mula ilmu angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu swargane mlebu mergo anakmu duwe ilmu. Ilmu hurufe telu, ngain, lamim, ain, iliyin munggah derajat, lam layun lemes kae wes, mim milkun mulukun malikun, wong sing mimpin-mimpin malik-malik raja-raja linggih dhuwur niku wong sing duwe ilmu. Sallallahu Muhammad. Ilmu ngaine diwaca kasroh. Lam diwaca sukun, mim diwaca domah ilmu. Mboten ngalmu, mboten ngulmu, ilmu ngaine diwaca kasroh, kasroh ngarok karokat sing ana ngisor. Berarti nek kowe kepengin munggah derajat iliyin, kowe kudu andap asor. Andap asor karokat ning ngisor, kowe tak diman wa takriman karo wong sing duwe ilmu, anakmu dituntun gone kiai, dipasrahno yai, anak kula niki kersane ngaji wonten mriki yai, glondong suling mangsa borong yai, karo nyangking gula kopi. Syukur ngamplepi. Lah kowe dolan gone kiai ora tau ngamplep kiai. Salaman grejel wae ora kok. Lah wonge mah kok yai rungokno tak kandhani. Nek kowe dolan gone kiai, nggowo amrut diwenehno kiai, kiai kok omong-omong muni ngene. Alah, kok repot-repot barang kok ora usah repot-repot. Ngoten iku mboten sah sampean mireng iki amrut teko lebokno ning sae. Kuwi gayane kiai ancen ngono kuwi tak kandhani. Kok repot-repot barang ngono kuwi teko anger tungno kuwi gaya kuwi. Ah wong emah kok yai goblok ora karuan. Anger teko tungno nek kepengin anakmu dadi mulya. Allahumma lam diwaca sukun, sukun niku sakinah tenang, mondoke anak sing tenang. Aja mulah-mulih wong mondok kok ora tenang iki lho. Silu-silu pamit mulih ana apa le? Bayi mati, anggar pamit bayi mati, anggar pamit bayi mati. Lho mbahmu ki pira to le? Aku nek ngrasake santri gumun kok anggar mulih. Lho nggih, anggen kula Cambatang, Capekalongan, Capemalang iki kathah teng ajengen kula. Anggar pamit bayi mati. Lho mbahmu ki pira to le? Ning pondok niku tenang enten peraturan rantu hape-hapenan ben cepet undaan lancar deresan lek khotam apalan. Ojo kesusu, sabar yo, pahit kaya medu, ning buah manis lair kadya madu, nek anakmu mulah-mulih ning omah akhire Facebookan, sing kok teko mara pertemanan dolan jebul calanang, jagongan kenalan, ngeleh luwe jajan, golek nasi goreng boncengan. Akhirnya moh ning pondok wis kadung edan lanangan. Qur'ane ilang rungokno guys. Sallallahu Muhammad. Mula sing tenang aja kesusu golek jenang. Sing penting jeneng, nek wis duwe jeneng jenang mara. Kowe kesusu golek jenang nopo gomblong wajib lamaran iku urung duwe jeneng Al-Hafidz Al-Hafidz. Qur'ane ilang. Mula kudu sing tenang mim diwaca domah. Domah niku artine kumpul. Besok nek anakmu wis duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna. Kumpul sedaya amplep teko. Gula mara. Ora ana kok kiai tuku gula, adol gula. Kupingmu rungokno, anakmu ngajak. Itu maksudnya aku. Wegel aku rasake ya Allah Gusti. Ora sedulur, doloro ilmu, aja leren-leren yen durung ketemu. Ngaji ngono iku gak ono pungkasane, awet saking lahir tekan kuburane. Menapa ora ngenteni apa wedange jae ora ono sing gaweke. Ya Rasulullah salamun alaikum fi ajri wa taraji anta tayyani radani. Banyak putih, banyak putih. Ya Rasulullah salamun alaikum fi ajri.
gak suka aku. Orang masuk kok bocah kok begolan karepe dhewe kok. Iki wis mulai ngerep ngeser kok malah ndek. Tarik sis. Oli ini kecutan saudara-saudara. Yakin jeruke kecutir karwan. Ana ngene kecap ora ilang-ilang. Kula sing mimik jenengan ngalah kidune dhewe-dhewe. Monggo Bu, ingkang boten asal ngunjukan, ngunjukke katoke. Ya Allah ya Rabbi. Mun kesuwen. Iki wis jam 12. Siji maksiat mari syukur selesai. Maksiat dilongi syukur mari. Allahumma. Mun tangane ora sanjual jawil, tangane jual jawil kancane, tangan juga nyolong jipuk, iki tangan gawe sedekah. Luwe apik ngah ngoh pahpoh sing penting nyanyoh. Ruwak ngene iki. Iki password, password iki penting. Luwe apik ngah ngoh pahpoh sing penting, ndonga loro. Luwe apik ngah ngoh pahpoh sing penting. Lho, penting iku. Tiwas pinter dalil nek buakil permen karet kotot-kotot mentul-mentul singkek kuentil gambir brotowali kapsul udar telo boleng pahit lho wedhus mentem kok aku tau ora wedhus mangan telo boleng gabar-gabar saking pahit iki mon niki sing nomor loro ayu al ini kira-kira okay. Ayu hibas salihin nek kepengin derajat munggah ayo hibas salihin kumpul wong soleh kumpul wong alim kumpul kiai kaya dalu niki wau pirang-pirang ya Allah kulon jenengan kumpul alaikum bimujalasatil ulama wastima ukalamil hukama innallaha yuhil qalbal mayiti binuril hikmah kama yuhil ardul mayitata bimail matori bumi mati ketiban udan subur gembur sarwa tinukul. Ya Allah, mergo ketiban udan. Bumi niki nek surata kena udan, bumine tandus gersang meratak nelo atos. Bareng kena udan, terus bumine subur, akhirnya tanduran tukul pirang-pirang wowoan buah-buahan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sami, ati kula njenengan. Bendino kena panasik maksiatan. Ya Allah, bareng ketiban udan Quran pengajian, atine empo akhir tukul iman, amal kesaenan kerukunan perdamaian, ora seneng tukaran, iki mergo nopo? Krungu udan rupane Al-Qur'an pengajian. Allahumma idza ahada ghufira lahu yasfa'u ikhwani. Kumpul kaya ngeten iki. Kumpul kaya ngeten iki, Ibu, halo. Kumpul kaya ngeten iki. Rungokke. Umpama ana salah siji sing di ngapura dosa, amale ditampa. Lah iki. Wis degan ora ana, malah jeruk kecuti sak mure, Bro. Buka sini. Wis kok ya. Ngene iki arep jam 12 sak tak tambah 5 menit ora apa-apa to. Ngantuk napa dereng? Insyaallah kumpul wong alim. Umpama kumpul niki salah siji ana sing ditampa amale, dilebur dosa dina niki dalu menika, enten sing di ngapura dosa saged nyafaati kabeh sing teko menika. Allahumma. Wonten sebalipun cerita. Enten kiai setengah wali, kiai wali lah. Kekasihipun Gusti Allah wonten Padang Arafah nalika haji kiai niku wau kefutuh. Kiai niku kefutuh niku artine kebuka. Kebuka pendeleng pangrungune pas ning nggone Padang Arafah niku wonten malaikat loro jagongan omong-omongan kiai niku weruh lan krungu. Niku ora kaya sembarangan iki. Kok iso krungu malaikat omong-omongan jagongan. Malaikat loro niku omong-omongan ngene. Bro, iki sing ning nggone Padang Arafah iki jumlahe ana pira, Bro? Iki mau wape tak hitung jumlahe 6000, guys. Lha iki malaikat iki yo gaul kok piye? Pira, Bro? 6000. 6000, guys. 6000, tak kandhani, Bro. Wong iki sing diterima mung 6 tok kok. Piye, Bro? Sing diterima iki to.
Wong semene iki sing diterima, sing ditampa mung wong nem. Wong nem, guys. 6.000. Iya. 6.000 sing diterima wong nem. Iya. Ning rungokno, Bu. Wong nem sing diterima lan di ngapura, dekne ne diperintah nyafaati wong siji 1.000. Wong siji nyafaati 1.000. Lah nek wong siji nyafaati 1.000, berarti wong nem iso nyafaati wong 6.000, berarti lah semene ditompo kabeh. Ditompo kabeh, Bro. Alhamdulillah. Mula kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi, kumpul karo wong tukang nguras WC melu mambu THI. Kumpul kiai sing diwaca selawat Nabi kitab suci gondo wangi, ketemu Kanjeng Nabi mlebet suwargi, kumpul karo wong tukang togel nomor judi, senajan rame lu ndelok tok kok yai, delalah ana grebek polisi, katut kecrek mlebu buwi ya ora diparti. Mas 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 kaya padha ngaji. Mas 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 aja mabuk judi, karepku tansah padha ngaji. Kabeh kancaku tansah padha ngaji. Nuruti kabeh dawuhe Rama Kiai. Elingo jaman wis tuwa mbok yo sing eling mas eling bab apa dik nyuwun ngapura karo sing maha kuwasa iki rupane napa tombak kala welang tombak niku pucuke lincip kaya dene panah nggih mboten tombak niku pucuke lincip kaya dene panah. Wong manah kuwi kudu ana titik sing dituju. Wong manah, manah kudu fokus. Dadi wong incer niku kudu fokus, urip niku kudu ana tujuan sing fokus. Iya kana bodoh, wa iya kana manah niku ati, ati niku kudu sing fokus. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Kudu sing fokus. Tombak kala-kala mangsa sing diputer saben dina ora krasa ngerti tuwa wal asri innal insana lafi khusrin demi mangsa kabeh doro kidho tuna kejaba iman sing mandinjing ning jero dada amal soleh lakonana iki sing ora bakal rugi panggonan swarga Allahumma kula welang kula weling kula njenengan kudu gelem nampa piwulang nampa piweling. Minal mahdi lalati bandulan nganti liang kuburan wajib kewajiban mlebu kuburan ditalkin mudin iki mengkono malaikat jenenge malaikat Rahman ora malaikat Rahman ora tau sedangono malaikat mungkar nakir sarwa gegirisi matane ombo sarwa getak-getak medeni man robuka sapa pangeranmu pangeranku Diponegoro gecek ndasmu kan pangeran kok Diponegoro iki lho astagfirullah. Ojo nganti rumangsa aku wis tuwa wis pinter wis menembe jangkah wis di ngapura dosa mantolabel ilmu karena kawruten lima mado wong sing makat golek ilmu ana pangleburing dosa sak jangkah rontok melangkah nuju jannah mantolabel ilmi faqotolabel jannah Allahumma. Kula welang kula weling iki upase pancen lara, pancen menyakitkan sing jenenge piwulang piweling rada pedes, rada galak. Mergo napa kento eling sakniki ya Allah. Akeh sing wis do lali, ayo sak bijane wong edan, iji bejo wong sing eling nang pangeran. Sak cilik-cilik mulya do nguyah kabeh kono. Wis mulai are do nguyah kabeh. Ayo do nguyah ayo mulih. Masyaallah. Ayo kula welang kula weling rumane piwulang lan piweling rupane ngatur jiwa dandani ati niat ingsun mangkat ngaji sholawat ala sayyidina Muhammad piwulang piweling ngangge napa ya Allah pengajian supaya ora ngantuk wengi sisan nganggone kidungan kidung niku tembang lan tembung tembung tembang tembang niku lelagonan tembung niku sesiiran enak tembange siire rungokke wong antem kowe enak lagune rungokno ngantem kowe diriwangi muncrat idune kiyaine lebar pengajian kok ya ora ana buktine wis wis bablas
Ya Allah Gusti, jangan pura-pura engkau bertakwa, tapi ternyata berbuat dosa. Perbuatanmu selalu ingkar aturan agama. Wahai saudaraku, mari bertobat dari maksiat, kan dapat nikmat. Assalamualaikum ya innal anbiya. Aku raiso iki bingung nabe. Sik tak goleke lagune Wana Badra. Shalallahu alaihi wasallam Muhammad. Astagfirullahaladzim. Pengajian kewajiban kepada semua orang. Namun kini zaman edan, banyak orang salah jalan, banyak orang salah jalan. Ayo dong mangkat ngaji, banjur dilakoni, bakal aji urip iki ora rugi, urip iki ora rugi. Sallallahu rabbuna rasane jaya ger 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 jam 12 ngantuk nopo dereng. Iya iku mulai panas saudara-saudara, piye toki jam 12 ora lebar-lebar. Bon, kembali ke lab. Siji maksiat mari, loro nderek dawuh kiai mangkat ka ngaos karo kiai ra bosok, mangkat ka ngaji siang gelap. Wis mulai penasaran asem. Ya cokot lambe kuwi. Sing nomor 3. Ayardo bil yasiri minat dunia. Wong kepengin derajat mulia, atine qanaah, atine pun rimo, rimo pandum Gusti Maha Kawasa. Niki luwe-luwe sing nyekel payung tunggul naga. Payung niku pengayoman, tunggul wong-wong sing do manggon ana ing dhuwur. Naga ula gedhe mimpin negara, sing do mimpin negara ayo ndul gundul-gundul wacul-cul kembelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul kembelengan wakul klempang sekone dadi saratan wakul sekone dadi saratan gundel-gundel mancul kemeleng nyunggi nyunggi wong ngerti kok ditabuh salah ora dipateni kok bingung ora karang bocah kuwi. Gundul kuwi bahasa Inggrise endas, bahasa Indonesiane kelapa, kepala. Seorang kepala desa Nyai Sri, dongok iki teko prawang iki Sri. Dadi seorang kepala desa, kepala rumah tangga ndul rungokno ndul. Ayo pacul kerja keras. Iki piye? Rakyatku mangan warak nyandang utuh piye? Supaya rakyatku waras kabeh piye? Kon maskeran, kon vaksin. Nggih, mboten?
Niki pacul kerja keras nyunggi wakul-wakul niku pakanane rakyat rupane sego kudu mbok sunggi nomor siji. Piye sing penting rakyatku sugih kabeh, waras kabeh, mangan kabeh. Allahumma ora kena gundul gembelengan. Apa meneh kok ya Allah, wakul ora dipikir, ora disunggi, malah mung dicengkiweng. Sing penting aku iso nyaur utang, ora urusan rakyatku iso mangan, sing penting iki aku iso nyaur utang mergo wingi aku le calon golek duit utangan. Apa meneh kok gembelengan? Dadi kepala gembelengan, dadi nopo mawon gembelengan kemaki sombong. Masya Allah, wakul nglimpang segone utah ning ratan, sing mangan dudu menungso pitik kewan. Apa rakyatmu mbok anggap kewan? Mbok biyuki 200.000 duwite ditampa, wayah nyoblos wonge lunga. Masya Allah, ndul gundul. Ora kok ora entuk golek duit, lho. Tanpa duit ora ana. Monggo. Golek duit sing akeh kena ning nganggo dalan sing halal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tanpa duit ora ana, kabeh butuh duit. Sing ora mbayar mung siji apa ngentut nguyuhi mundak kok. Lho ngene mboten? Umroh nganggo duit. Bangun masjid nganggo duit. Pengajian nganggo duit. Ora ana wayange ngirit mergo ora ana. Dikandani kok. Lah wong ki son-sone dheke dhewe, digawa-gawa rene dhewe. Disetal-setal dhewe, lebar tumpake tregowo mulih dhewe, mulih njaluk duit kok. Wong inceng ini njaluk bayaran kok. Lho nggih napa mboten? Tanpa duit ora ana. Ning yo mbok sing kalah raketan nyublek-nyublek suweng, suweng ngeteng glentar mambu ketundung gudel, tak gemoli rak lirik sapa guyu ndelik akeh sir sirpong delik, kopong sir sirpong delik. Kopong. Raketan nyublek-nyublek nopo tanpa duit ora ana. Nyambut gawe apa wae monggo. Suweng anting-anting mas duit inten mutiara diler kok. Suweng iki glenter ning ndi apa ning Kalimantan ning Hongkong ning gone Taiwan monggo mboten ana apa. Pekalongan ya Allah Batang sing jenenge batik tekan ndi kok. Diler. Tanpa duit terano mambu ketundung gudel-gudel bayi-bayi kilo mambu duit seneng kok. Nangis gulung kuming tungan orang mulai uklakep menang main. Tuku bakso, sengono penrole. Apa meneh gerang gaplok jenenge Pak Gemo. Wong jenenge Pak Gemo rak gerang gaplok. Pak Gemo lirak lirik. Nek ora duit matane ijo kok. Pak Gemo lirak lirik sapa guyu ndelikake. Korupsi kurang-kurang miliar kecekel KPK dikecrek polisi disoteng ning TV. Yu jeng guyu-guyu kentir kuwi. Sirpong delik. Terus nolai menumpuk bondo akhirat orang berpikir nom besok akhiratmu kopong kosong orang entuk bagian nopo-nopo monggo kula aturi pinarak wonten neraka. Nah untuk bilangin surga yang engkau inginkan nikmat senang kau harapkan yang ada hanya celaka karena dosa kau lakukan kurang opo. Kurang apakah nerima nikmat sehat sudah harta juga sudah kau terima kurang opo to bro kau janji kau ingkar kau akui kau katakan iman hanya bibir saja. Lambi mulai dikandani nggih lebar pengajian ora kepang munsat idune kiai ini lebar pengajian rano buktine wis bablas. Islam agama iman katanya kalau tidak mau melakukan ya percuma las rano gunane. Marilah bersama mengaji wis wengi iki kowe ora ngantuk piye la ilaha illallah muhammadur rasul. Ayo
atine ditata, nrimo pandhumeng Gusti Maha Kawasa, senajan to sithik ditrimo ora usah meri tangga, wong jeneng manuk yo ndoke ana sing cilik ana sing gedhe. Lah bojomu ki kira-kira ki manuke ndoke cilik apa gedhe? Maste koyone nduk le, sing bapak kerja ning omah donga, muga-muga sing kakung ora kecantol bojo liya mulih entuk kaya pira-pira ditrimo siapno unjukane ning meja, apa jahe, apa jeruk, apa piye, tunggonono, dahar njaluk apa, bar salat isya wedaan to, jambi saya wong lanang lek kerja sedina, bar salat isya wedaan ora usah katokan kekno. Masuk Pak Eko. Rungokno. Wong wedok turu sing wong wedok kok turu kathokan hukume makruh tak kandhani. Sing nyah-nyoh ngono lho. Akhire sakinah mawaddah warahmah, malaikat dolan gawe rezeki sing turah sing barokah alhamdulillah. Wong wedok turu kok nganggo kathok lepis nganggo sabuk bangser dikunci sisan. Saiki guyu nek tak ngompol nggon saiki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bon, sing nomor tiga, nomor sekawan, sing kepengen munggah derajat, ayakuna to'atuhu harison ala to'at. Niki rungokke, okay? Ayak antakuna to'atuhu, anane to'at harison, mung murni Krishna, sing lafal harisna nganggo sa, harisna nganggo sin, harisna nganggo sot. Harisna artine nandur, harisna artine jaga, harisna ikhlas. Mula Prabu Krishna manggon ana Dwarawati, Dwarawati. Dwara apun akun kamun fudu du. Dwara wong kang duweni akal limpat, wati sowani sapa rupane kiai. Senajan ratu siji sing bantu Pandhawa iso ngalahno Kurawa sing jumlahe 100 dibantu ratu sewu negara, mung kalah kelawan siji apa rupane sing sipati harisna murni ikhlas karena Allah. Harisna atli jogo, jogo Dwarawati, yo jogo Ngamarta, jogo sekiwa tengene negara kabeh. Harisna arti nandur, nandur becik ngunduh apik, nandur Allah ing kono wahyuning sirna. Prabu Krishna sing Wisnu sing dadi pujangganipun Pandhawa. Pandhawa iso menang julit Barata Yudha krana kusire Prabu Krishna. Oh abeh amal niki nek ora Krishna, ora Harisna ora bakal ditampa. Iki lalati katakunu sababal maghfirah, mbok menawa tengok-tengok niki ndadekno sebab maghfirah pengapuranipun Allah sing rawuh niki di ngapura dosa. Allahumma dadi pun to dewa fa anta dakwah kunta dakwah rupani jamus kalimo soto, ayo ngejak keapian, ayo ninggal kealanan, iki lumantar jamus kalimo soto, iki werkudoro warka udauron warka uruku osopo suro dauron kelan putrane mongso isak subuh luhur asar maghrib isak subuh luhur kina diterangke ora cukup sebengi. Iki wulan Rajab mengko Isra Mi'raj judule nalika Raden Werkudara munggah segoro minang kalbu lakon diwuruji. Iki besok nek ngundang meneh, wektune wis entek. Iki Janaka Janatuka rupane poso, Janatuka wong sing poso munggah swarga, Arjuna arju pengarep-arep najah slamet manggon kasatran Madukara, madu ndawak-ndawakno karo maca Quran. Mula wulan Ramadan wulan poso do khotaman Quran, akhire wulan Ramadan selesai Idul Fitri balik suci mlabu ning Janaka munggah swarga syahadat salat poso. Iki nakulo sadewa nakorsi ana bandamu kelawan zakat, lah nek ora duwe ora usah zakat. Sadewa sampurna rukun Islam sing nomor 5 rupane kaji nek kuwasa, nek ora kuwasa ya ora. Mula nakula sadewa niki kembar padha-padha, nek kuwasa zakat kaji ya, nek ora duwe ya ora usah zakat ora kaji. Niku kembar derajate padha, syahadat salat puasa zakat kaji 5 wektu kuwi syaraté kudu Krishna. Krishna minangka keikhlasane manati kula njenengan ngaji menika syaraté kudu ikhlas pitungkas insyaallah waras. Allahumma lae lae begegek ugek-ugek sak julito mel jam 12 punjule seprapat
muga-muga do waras padha sehat. Arep metu nolo gareng kula mo Petruk dalem mo Bagong apa bae. Iki wedange jahe tak rasane yo le. Iki terus apa ndonga? Aku wis kesel to le. Kowe kari mlungu enak wae. Petruk dalem mo. Iki piye kok mbah males wengi kok ma. Iki jahe kok ya ora ana gulane ya ma. Engko nak ora percaya kok ombene nak wis barang aku yakin wecut iki kurang lagi. Sallallahu Muhammad. Sing terakhir nomor 5 kesuwen kok angenamu lek terusno. Iki bocah sing ngumpet uyah kabeh bocah iki. Pun, sing terakhir ayat surat doa. Yes. Gusti Allah kuwi duweni takdir niku rencana. Gusti Allah niku duwe janji rupane doa. Ud'uni astajib lakum. Kowe ndonga tak sembadani. Rencananipun Gusti Allah sering digagalake kelawan janjinipun Allah. Rencana kowe tak dadekke wong kere, rencana takdir niku rencana jane kowe tak takdirke kere. Ning gandeng kowe iki ndonga terus akhirnya saudari berubah sing dadi kere asale kere tulisane dirubah dening Gusti Allah. Gusti Allah ikhlas ridho ngrubah rencana krana janji, aku wis kadung janji nek kowe ndonga tak sembadani, mula bengi iki ayo lek ndang didongani ben lek dijanjeni Gusti Allah murah sandang tapangan rezeki iso lunga haji. Allahumma ya Allah Gusti, muga-muga niki pengajian sekedhik enten keberkahan selawat bersama nggih. Ndonga bareng-bareng. Tinimbang mangke siji loro ana sing kondur, mesake ngaji sing penting barokah doa. Nek ngaji urung entuk barokah doa percuma. Mula monggo ting nek kakan blukek sampean sing penting sekedhik enten kemanfaatan. Ngaten nggih. Ayo selawat sing terakhir. Aja ngadeg nek durung didongani. Nek ndonga ngaji urung didongani kok bali tak dongano nek ngising sikile ketekuk kowe. Yen wis seda orang gawa banda dunia tinggal longa yen ning kubur orang duwe bala tanpa kasur tanpa sarang-sarang astagfirullah rabbal ghoya astagfirullah astagfirullahaladzim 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 astagfirullahaladzim
dosa sembrono pepeko saben dina nyuwun ngapura nyuwun sedaya pripun astaghfirullah minal khotoya amin ya Allah. Amin ya Allah. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mekaten para jamaah ngapunten ingkang kathah sedaya kaparingan barokah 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 sugeng kondur sedaya sehat waras panjang umur. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.